Jebul Pandhawa ki goblok, Pandhawa ki bodoh. Dasaripun menapa kok kados mekaten sini. Aku nindakake reka daya sanggit rungsip. Reka-reka bakal ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada kanthi tembung klonyotan bakal ndak tuku pira regane tak bayar kenceng. Jebule yo bakal dibel. Kok badhe disati? Iya. Ingkang ngasta Kalimasada sinten? Ora ana liya kejaba satriya panenggak Pandhawa, Satya Dipati sing jenenge Werkudara. Kok wis pindah? Mangka pakemne sak ngertiku sing nggawa Kalimasada iki Sinuwun Prabu Puntadewa ya gak ya. Iya. Kok ngalih ngene Werkudara. Lah nggih. Kuwi kudu dicethake kok saged ngoten niku pripun Sinuwun? Pancen kaya mangkono. Lah langsung pripun? Lah aku diperintah karo Raden Werkudara supaya mapan ning tapel wates negara Ngamarta. Syaratnya anggene Raden Werkudara maringake Kalimasada, aku diperintah supaya nyawisake wadyabala segelar sepapan sing sura sekti mandraguna jangkep sagamane pisan. Piye iki lho? Sampeyan iki janjane arep ngapusi ning tekan kene malah genti kapusan. Kok ngono? Saiki nyawisake wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pisan yen ora ditantang perang arep apa coba? Cara cetha ngoten, Prabu Hamsa, kowe kena ngrebut jimat Jamus Kalimasada ning carane kowe kudu bisa nglangkai bangkeku sampeyan ditantang gelut karo Werkudara. Mau ora nantang ngono, kandha utawa omongane ora ngono kuwi. Mergo mriki niki ngene wong alus. Apa-apa mesti ngangge semu ora kondur geradakan kaya sampeyan ngoten niku. Sampeyan dijak gelut ditantang perang ning sampeyan ora krasa. Lah niki sing bodho Pandhawa napa sampeyan mang oleh-olehi dhewe ngoten niku. Yen pancen Werkudara nantang perkara karo aku yo ora wedi, aku ora gigret. Yen pancen wani ya kudu dipikir sing dawa. Kunci sampeyan arep perang karo Werkudara niku napa? Werkudara niku kadigdayane sampun kondhang mbrebeki jagat. Lah yen ngono to Kang Bagong. Yo bener. Nuwun sewu. Aja kok lamake menungsa dewa kemawon iring kaliyan kaprawirane Werkudara. Duwe pusaka loro, pusaka Kodrat karo pusaka Wiradat. Kodrat wujudipun kuku Pancanaka. Kuku niku dawane mung setengah kilan. Ning lamun to nggih perang niku modhot saya dawa, saya atos kukunipun.
yen mungsuh ora waspada ora pranyekna tibane kuku Pancanaka mesti gletak klebu sampeyan. Yen pusaka wiradat Wujude gada rujak mulu. gedene sepira? Yen diukur ra kenane mang bayangke yen rujak kula niku didekne ning tengah sawah. Niku iso nggih ngiyupi sawah 3 hektar niku. Pun yen semonten mang gagas mang pikir piyambak gedene sepira? Aku ora digrek, aku ora wedi karo Werkudara. Sampeyan wani perang tenan karo Werkudara. Wani yo mung banget Yen pancen wani kerja sama kalih Bilung, kerja sama piye? sampeyan mang perang kalih Werkudara